Oh lagi rene. Grang. Jaluk apa kowe? Candi Sewu. Mbone tak ganti jalukamu tak kei daster gak gelem kowe. Mah. Wah gak gelem. Gak gelem iki berarti dadene Candi Sewu deh. Oh. Iki dikekne kok kan kurang sitok ta kuwi. Ya kurang sitok. Ceritane kan ngono ta. Kurang sitok terus awakmu sing dadi ngono ta? Yo wis gampang. Kekno iki. Wis sampean sing sagu. Pegawan penisilin sing sagu. Oh, Candi Sewu sale. Iya. Aduh, lah kok sing dadi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 999 lho. Apa Dik? Kurang sitok. Kurang siji. Yen pancen kaya mangkono, sing genep dadi sewune. Kowe. Yak. Kaen toba lo, candi lo.